esuk awan monggo ingkang sampun pikantuk sampur pahormatan nggih setunggal boko suci jingkat saking sasana palenggahan tujing sasana langan besan sinengan kanca-kanca sekar laras monggo monggo ingkang sampun pikantuk sampur pahormatan pisan malih ingkang sampun pikantuk sampur pahormatan monggo enggal ya saking sasana palenggahan tujing sasana langan besan sinengan kanca-kanca paguyuban sekar laras Ku keki wong liyan yen si podangan dudut ati kepranan ora mandheng atiku tansaya dadra tak sranani sun pikat pulute bandha podangan dudut ati kepranan ora mandheng atiku tansaya dadra tak sranani sun pikat pulute bandha kalau kae tak suwon mbok aja ngeceh podang kuning gawe seleret ireng tak sawang tambah manis iba bunga yen lakon nyanding slirane ora gampang atiku keki wong liyan yen si podangan
kulute bendho janjane atiku se durung tega ninggalke sliramu bocah sing manis nanging lenggono rasane atiku amarga sliramu isih ngudi ilmu janjane atiku kaya diiris yen kelingan sliramu sing ireng manis pacitan mentiun saksi tresnaku enggal bali wong bagus kowe tak tunggu pacitan mentiun lewat selaung tak upengi tanpa duwe rasa ketut ya mangkono tresnaku ra munggah mudhun ora kaya dalan pacitan medion pacitan medion lewat Josari ninggal janji nganti tekane saiki ya mangkono ayo bareng memuji mugi-mugi Gusti tansah ngijabahi pacitan medion lewat selaung tak upengi tanpa duwe rasa keton ya mangkono tresnaku ra munggah mudhun ora kaya dalan pacitan selaung pacitan medion lewat Josari ninggal janji nganti tekane saiki ayo kabeh padha bareng memuji mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi tepuk tangan di sepanuwun dan tembange pacitan medion